ngarep rene, saloro. Ngarep rene, putri. Isen gawe. Dadi kebayang isen. Ngarep rene. Sampunipun wonten pemasangan cincin utawi tukar cincin sampun paripurna sampun rampung kanthi sae mboten alangan ingkang menapa mbok bilih menika pirembagan mbok bilih tesih wonten monggo basangi bapak-bapak saking tuan rumah wonten jawaban menapa wonten teges pundi saderengipun dipun tutup menika tesih dalam forum lembaga. Cekak.